Selamat pagi Mas Gareng. Ya, waduh jan. Wilujeng enjang Masda. Alhamdulillah. Sampun istirahat nggih? Sampun tanek anggen kula istirahat sinambi. Wah, jan elok tenan. Iya. Menikmati wayang kulit. Wah, kencenge ora umum. Iya, Mas. Lakone Banjaran Sengkuni. Sengkuni rapet tanpa jeda. Iya. Urute ora umum. Iki nek ra Biaya sing pertitis angel nggelarke. Isih telung lakon Mas iki engko. Monggo isih Payoh. Oh, jan elok. Wiwit laire Sengkuni. Laire Sengkuni, terus Gondomana Luweng. Gondomana Luweng. Terus kingko isih Bali Segolo-golo, Pandhawa Dadu, Bratayuda. Nidyan ora dadi boyo ngopo. Wis luar biasa hebat, jos tenan. Pokoke aku ya wis mung melu dudu. Ana tetembungan aja nganti leren yen durung panen, aja nganti mentas yen durung tuntas. Amin. Aja nyerah ben uripmu ora susah, bakune tetep ngupaya pamrih budaya tetep lestari. Amin. Salah satu usaha budaya ben lestari sudah diwujudkan dengan Mbak Zahra. Injih leres. Ingkang dalu sak mangke sampun kersa ngawontenaken hiburan. Injih. Kabeh melu kecipratan rezeki. Alhamdulillah berkah barokah. Amin. Tasih kathah nggih penonton ingkang luar biasa Mas Akbar. Upama sore mau 100%, iki isih ana 86%. Welah. Gur sudo 14%. Iya, Anu sadurunge ngaturke tetembangan Kang Sarto napa niku Mbak Elisa sak tembang sik ya Mas ya. Nyumangkaken kanca-kanca leren nganggo bawa. Mbak Yopika, ayo Mbak berdiri. Yopika kene nok. Duduk. Elok garape rancak tenan. Wah, jan Astabrata jan luar biasa. Soale apa soale? Oh. Aku ngerti keneng ngopo Astabrata iso kompak tur apik, Mas. Ngopo? Bayaran. Oh, tak kira kompak apik nek ra bayaran gur koyo pramuka, kompak tok. Loh, nek sambatane malah mau wempeng lho. Mosok. Ya, ini ya iki, kekompakan harus selalu ditanamkan dalam jiwa nurani masing-masing. Lho sok tahun ngarep ning pesek wi, rabi wi. Wah, malah mempeng sok Astabrata. Sido sek. Lho sek itu. Yo karo sing kae. Ceklen-ceklen miki sek. Kowe ulan apa sidone? Sidane ulan apa? Nembusi Pak Barok, nembusi Mas Heru, aku malah rumbuk tembusi piye? Urung lho. Cik, memilih-milih waktu ya. Sudah, tanggalnya sudah. Tanggal sama bulan sudah. Tanggal berapa? Bocoran. Mei akhir. Oh, Mei akhir berarti 38. 30. Oh, 30 akhir 38. Kowe keakhiran gitu. Pokoknya pas besar. Oh, pas wis gede kabeh. Iya. Iya. Mbak Yovika. Iya. Sugeng injang wong ayu. Sugeng injing Mas Gareng cia-cia. Piye nek nyawang aku piye rasane atimu? Kudu muka. Piye? Kudu muka. Lekasan. Lekasan piye? Kok lekasane piye maksudnya bahasamu aja ngel-ngel. Lekasan iki napa Bu bahasane? Ya ora ngerti makane. Wiwit angkatan apa nih? apa bobot ke lho, apa ngandut ke lho? Allah ya ora to Mas, kok iso karo sapa? Lah, mosok lali to iki. Lali piye? Ora ngono mbok tutup-tutupi. Hei, jangan salah ya, aku masih single. Nek single percaya. Terus? Nek dalam status KTP arek anek gorenek loro to, Nok. Nek Apa? sing wis menikah kae rak sudah kawin. Nek sing belum menikah belum kawin. Lah statusmu lho beda. Iya. Kena kawin terus no. Astagfirullahaladzim, itu fitnah, gak boleh kayak gitu. Gak boleh. Iya neng tawang ya bawa ya. Oh iya siap. Pelak. Pembahasanmu rusuh. Aku mana yo Kowe nek karo aku aja rusuh-rusuh. Ngerti gak? Rungokno. Aku karo Yopika yo. Kenapa? Yo. Padine kono pengen yo. Pengen apa? Ya astagfirullah. Pengen anu malu, nembang. Ning tawang ya. Ya ning tawang. Ya serius. Ayo soto. Ya ning tawang. Ya ben kanca-kanca leren ngrungokne bawane Mbak Yopika. Iya. Cocok.
Nyapo? Nyapo? Ngecek mik. Yo saking senenge iki lho mirengke wong lanang ayem-ayem iki ditembangke kok, no. Oh, jenenge remen, Mas. Ayeme ora umum. Oh. Aku ra ndek dhuwit mbok men anggere mbok tembangke atiku ayem ngono. Saestu? Lahir batin. Iya. Iya. Ayo. Wi luluse bareng Mbak Neha kae, Mas. Oh, yo pika iki? Iya. Latalah. Jangan nek wis lulus jangan merasa puas lho, Yop. Mboten. Heeh, meniti karir aja kenal wong lanang sik. Dereng. Nggih. Mas ora Nek ra entuk kenal wong lanang iki lha sing ngejob sapa? Maksud iki aja cedak-cedak karo wong lanang yang berhubungan dengan privasi utawa asmara. Meniti karir yang gitu, Nggih. yang lebih hebat. Nggih, Ngono. kula niku nek dipandhengi tiyang kakung niku ndruwedeg. Padha. Iya. Kowe nek didelok wong kakung piye? Ndruwedeg. Ndredeg kek terus muse. Heh? Muse piye neh? Anu ku lho, sumuk ku lho terus dikipasi iki lho. Heeh. Kudu. Ya terus. Kowe kok aja usul kowe iki. Mas Ja, Dalem jenengan ngertos mboten sebabe apa kok suarane Yopika ki apik. nyebabe Wis tak weki trik and triknya. trike Apa, apa? Mas? Pendak esuk Heeh. kuwi nggodhog banyu panas, Iya. terus mek kencur diparut, diplongke banyu panas. Terus disaring diiling ning gelas, diplongke ning kulkas, terus Yopika budal apotek tuku obat anti serak. Suarane apik. Lah lho gunane mau ngopo? Gunane apa? Lha sing direwangi anu ya obate kuwi sing marai apik. Lah iya. Lah direwangi. Terus? Heeh. Karo dicekel tangane Mas Gareng ra apa-apa dihidupkan suasananya. Ayo to, Mas. Langsung cek. Wong lanang kok wong lincah-linci cek. Mau apa gak? Alah. Wong lanange ora usah dadak tawa tak cekel tanganmu sik ya gak usah langsung cek. Wis, ndi? Kowe kok njaluk Sing lanang, bayaran. sing lanang. Oh, silakan. Sing lanang tuh cek. Nah, cekelan. Aku Mas, nyekel kono. Mas. Iya. Aku peke wong. Mesti wedi. Aku jane pengen nyekel kene. Heeh. Lah iki lho enek minyake engko lunyu gek kepleset aku. Ora. Tentang Nenek, dah. Nah. tekan ndi mong bawane tekan ndi? Isin aku. Sun karo Sun. Maksudnya cakepane Sun, karo cakepane Sun. Sun takok. Ayo, ngono. Tak nek nggonku suni cah cilik diambung ngono kae. Ndak cakepan ki. Heeh, iya. Mesti negatif Sun kok takok. Ya, Sun takon war tani reki. Kowe nuntun munyuk. Kowe ngatongo, wis kowe ngatongo. Ra teko ayo. Sun takon, ayo. Sun takon war tani reki. Senadyan to mundhut to pepasrening kahyangan ora bakal aku selak endo saguhang kelakoni wong ayu. Jer janji gawe bombong bungah rasaning atimu bakal tak sembadani kabeh apa panjalukmu. Iya. Mange ya. Heh? Mange ya. Ayayalah. Ngopo? Digandrung ning kok nang iya. Ya cah modern kok, Mas. Oh iya cah modern.
Kekinian. Oke. Udah gelem tak wae bujak tukono hotdog. Ya. Anu, sapa? Yovika. Nek Yovika. Kanthi mau, yo. Janji, janji, kue ling. Yo, sak larik neh. Ayo, Mas Gereng, selingi. Mas ingsun para sapa Yovika? Entekno ya. Ya guyu iki wedake. Entekno ya. Aku nek nyaung Mbak Yovika bareng guyu ke ilate melet dicokot sithik langsung ngono kuwi lho benci aku. Aja ngono kuwi ya. Ayo ta. Ya bisa gas, coba. Ya apik ya. Iya, Sido. Sido. Ya entekno ya. Sithik ngas, Dik. Awas. Lah maksude cakepane iki lho. Iya cakepane. Awas yo. Ya. Wis lega to. Nek empun nggih pun gletak ngaten nggih. Ya. Limbruk. Yo. Yo. Langgame pisan Mbak Yovika. Iya. Yo.
sing gendel semangatnya. Yo. Lanjut. Sak ramban lagi. Katur para sutresna budaya ugi ingkang memonitor lumantar Asta Brata Media. Salam pambuka saking Sanggar Seni Asta Brata yen ing tawang ana lintang sesarengan kalian Mbak Yu Yovika. Yo. Ayo yo. Yo, ditelaske. Matur nuwun ya. Matur sembah nuwun wong ayu. Piuh. Degane klopo ijo. Apa kuwi? Bejane sing nguyup degan. Iya. Sedih aku kira wong ayu susah hati. Iya, Mbak Elisa. Ya. Sepati aja. Ya. Monggo, Mbak Yu. Mbak Yu dua gitu.
Selamat pagi Mbak Elisa. Selamat pagi Mas Bagong, Mas Petro. Woi. Karek. Ya halo pagi. Pun leren pun istirahat sudah istirahat ya. Walah yang nggih nyimak lakon sing rapete ra umum. Rapet. Rapet. Lah yo lakon 5 iki didadekke siji kan yo luar biasa ya. Nek Luar cara biasa. dicicil dari wayangan ping 5 lah yo akeh tenan. Oh, kayak ragate mulai di Ragate. Iya. Luar biasa Mas Akbar. Nggih, masih semangat nggih dereng ngantuk nggih. Belum, kaya ngantuk nonton dalang muda enom dasare gagah bagus tur yo brigil trengginas cukat. Lah yo mosok yo ngantuk yo. Iya berigil. Iya. Iya. Ya jangan nggak ngantuk no. Masih banyak yang menunggu panjenengan, Mbak. Gimana? Becik, lu niku para-para penonton, Cek. para-para YouTuber menunggu kehadiran panjenengan. Wah, Laras, matur laras, nuwun, laras. matur nuwun, matur Jadi nuwun. penonton wayang niku majemuk, ora kok nggur nonton wayang ini banyaknya penonton ini juga termasuk menunggu panjenengan. Nggih, matur sembah nuwun ya, apa namanya penggemar itu lininya banyak. Oh, ngaten nggih? Iya. Jadi suka sama sinden tuh juga karakternya masing-masing. Kok iso seneng Mbak Elisa soalnya ya ora pati basa Jawa apa mergane ngomongnya ngawur ngono dadi seneng. Seneng. Seneng Yovika soalnya orangnya lemah lembut. Lemah lembut, Terus cantik. karo wong lanang deredek. Nah, itu. Oh, deredek. Ya kan Ya. cewek macam-macam. Iya. Gitu kan. Gitu. Jadi fan-nya dewe-dewe. Oh, dewek-dewek ya. Ya. Kok gak enek sing ngepen Bupar Sinem ya? Delolo niku malah Asta Brata piyambak sing ngefan Bupati. Oh, iya, iya. Ampuh itu. Iki mau lagune numpak sepur. Numpak Wor sepur. spot ini ki wau nggih. Monggo numpak becak medhoning Semarang yen kepengin penak ayo padha nonton wayang. Wah, kok ya iso eta sampeyan. Alah golek atrian kok, Mas. Aku imbuh. Wasis sih. Mbak Elisa niku Nggih. banyak yang menunggu lho, Mbak. Sik Apa? ki umpama permintaan dalang tapi kanca-kanca anu lho, Mbak. Nek iringan Jogja dereng patek kulaan lho. Lola yang derek aja. Aku tapi ya suluknya Jogjanan ya. Oh, enggak apa-apa. Apa Mau ya? tetap mayangan. Ya tetep no. Ditunggu lho. Ditunggu, Di pemirsa. ada uang tindihnya lho ini. Lho. Waduh. Oh. Piro toh? Mbah piro ki? Mas Seket. Gareng itu kan Mas Gareng. Itu Ora kan mungkin nek 50. Ora apa-apa. Ora mungkin nek 50. transparan kok. Tak hitungi sik, tak hitungi sik. Hei, Hey. hitung yo ora usah dilebok. Transparan kok. Oh, yo ngerti to kowe. Nganggo diselepke. Iya. Piro? Sak juta. Ora to kok sak juta ngawur. Iya. 1 juta nek karek sakmene berarti ketokane oke saka kono tekan. Kowe aja mbok cutat lho. Wi urunane para-para YouTuber. Mengko nek mbok cutat ngerti kabeh kuwi. Lahir batin yo loro Piro? 50. Bener lho. bener ki kanca-kanca. Muni ora ngono aku tombok. Ya wis pokoke di setetek mboko setetek. Iya. Sak iso-isone. Setitik mbok kos Ya. titik. Apa ki? Wayange ono apa ya? Apa ki? Enake apa, Mbak? Maksudnya petil. Ya songo aja. Oh, songo aja. Songo aja. Maksudnya adegan ada wayangnya ada pas- buto glundung gitu nggak? Sik, Mas Semplon rene. Sama Janoko aja ya. Iya, Janaka. Oh janokone aku, janokone aku. Ini kamu. Gareng kok Janaka. Sing anu Janaka. Ya plon. Ya plon, iki apal anggota Asta Brata to. Yukur iki tok. Iya. Fenomenal. Ya ora kok sing fenomenal. Buta glundung. Untuk dulu nek kene ya kowe glundung-glundung dhewe ngono plon. Ya. Niki dua. Ya. Dua. Niki dah. Ya. Ya. Jenengan pakai niki. Loh, daerah ini aku boleh di situ nggak? Ya boleh Itu, dong. Kalau wingit kan ya namanya dalang tuh punya Wibawa. ininya wibawanya masing-masing. Kadang Lah, itu lah. apa itu panggenane niku kan sebuah wibawa. Nah, Jadi engko gegek kono di nah, raja. Nah, itu Kuwi kan- raja apa isine kewan tok mimik iki lho. Mosok Raja apa ora apa-apa nggo kanca melek yo ngit ya. Heeh, kono kuwi sosok di raja, Mbak. Jenenge Raja Kala Jengking. kalau menji. Gini. Ini beneran nggak apa-apa. Ora apa-apa. Nerek langkung ya Iya, Astro Broto ya. Ya. Lenggah. Aja ngel-ngel lho. Jan luar biasa. Amit ya, iki tak sembah sik. Rai. Ya pasangno jenengan wong piyai aku kuwi gemanti Ya, ini cak-cak tuh ngono lho. gimana aku nggak Ora bisa kok masang malah dewel inggrang-ingring. Aku jane ki sumelang ya kalau di sini. Lah ngopo? Semelahnya apa? Aku wedi kelebon. Kelebon apa to kowe iki? Ini loh banyak sekali apa Oh. namanya
iki lho. Aku wit mau niku pun nyokoti. Aku ra yo ranggu-rangkepan barang iki. Lah aku yo diomongke lho. Aku piye ya? Nggih. Saya Aduh, sabar ini saya. ngepraknya juga nggak bisa. Aku soalnya pakai rok apa jarik jadi. Oh ini. Tolong ya. Ya Ya. bismillah, bismillah potoke cah. Ya ini ditaliin dong. Kesempatan dalam kesempatan iki. Yang Alah, naliinnya yang alah. kenceng. Seneng to kowe to? Alah roh andeng-andenge Ya. to saiki kowe. Alah. Di ono aku randu andeng-andeng. Sing kondo kuwi kok Mazda kok. Lah karo bisik-bisik. Ya. Aku ra iso kenceng tapi ora apa-apa ya. Alah ra Kalau nggak apa-apa nanti kenceng dewe. Iya. Oh. Mbok kenceng dhewe. Kan itu kan diginiin kan kenceng. Ojo dewe. mepet-mepet. Ya ojo Mazda. ditekek gitu. Ojo ditekek. Makane kok gratis. Maaf, aku ra iso nali tenan. Aku ora tau mlebu Jangan pramuka ditekek. mbiyen. Ini kamu pegang yang ini. Oh. Oh iya. Yes. Masukkan dulu. Coba, sing iki luwih dawa. Ini yang dredek siapa? Ya pelan-pelan yang Pelan-pelan, pelan. Yang lembut gitu loh. Sebentar, maaf ya. Iya. Maaf. Bentar. Aku ra iso nali tenan, sumpah. Demi Allah. Gimana? Pelan, Bisa pelan. lah. Gak niki. Nek niki asli. Weng Yo, Masa pelan, kali pelan, aja pelan, nggak pelan. bisa? Plon. Kemendel cemplon iki. Bisa kan? Nah ini lebih ahli dia. Iya. Ya gur nali ngaten tok. Ya oke. Nek kula nggih sakit kula guru nyopot tok. Nek nali angel. Ya rada maju. Iya. Mason. Dah, Tulung iya. disele dikendoni sithik. Kekencengan setrume Mas iki. Setrume kekencengan iki. Anu tok getaran ta. Oh iya getaran. Wah. Oh iya. Ya. Kita Ini ya. saksikan bersama ada pementasan wayang kulit oleh Ki Nyi Dalang Elisa Okarus Juan penintinya Manut Dalang tok. Pemimpin Pemimpin kakean ngomongan ra. Ya dhewe kon ngopo gong anu truk. Kon fragmen iki. Waduh. Iki ra sembarangan iki mergane palenggane Mazda. Ayo. Sak iso-iso sak kamat-kamat ya truk. Ayo. Iringane manut mburi ya. Arep serepek, arep layon wis sak penake penting songo ngono wae ya. Ya. Ayo Ndara. Wah aku ra iso ngeprak iki. Oh, tak keprane. Iki sikile ra nyanda. Anglir bawaning kang. Pasti. Ya gitu dong. Sinengwati gawe gelar nararyo mbek srusutira pamuk sang mangrempak suranggang kara kita umangsa. Lakala iki ana pawongan bagus jenengmu sapa? Jajak.
Aku Akbar Jajak Noko. Akbar Jajak Noko. Ana ngapa kowe kok ana ning kene? Aku ditanggap karo wong Taiwan. Ning kene kon mulang dadi dagelan karo mulang dadi dalang. Akbar Jajak Noko jenengmu. Iya kepara nyata. Kowe sapa? Aku Jim Dasim. Wayang kok Dasim. Ora apa-apa, Ding. Kok kowe ana ning kene, kowe arep ngopo? Aku arep ngisuri, kowe jarene kowe seneng karo wong wedok pirang-pirang. Kowe arep seneng karo sing ngawi? Apa arep seneng karo sing Kediri? Apa sing Ngayogyakarta? 2025 iki Jim Dasim lagi arep ngosak asik rumah tangga. Wani-wanine kowe ning kene ganggu anggonku arep mayang karo ndagel. Kuwi mburi mono sapa? Apik busane. Aku Herwati. Oh, buta heru jenenge. Herwati. Yo Mas, aku Herwati. Ya ampun, ya ampun. Ana Akbar Jajak Noko wetenge tahune cacah 6. Akbar Jajak Noko baguse ora jamak-jamak. Aku gelem nek dadi salah sawijining garwamu Akbar Jajak Noko. Mosok Akbar dilamar Heru lho. Ora main-main. Ayo nek do ngisruh maju wae. Ayo maju. Hey. Ayo Herwati melu. Ya ampun bagus bagus. Mas Akbar. Ngopo? Jan-jane aku ora arep kepiye-piye. Aku jane upama mbok pek wae piye. Nah, kuwi lho.
kowe arep tak pek dadi apa? Aku dadi peturonmu ya gelem. Peturon. Peturon kok kaya ngono. Mas Sabar. Walau bagus ra jamak-jamak. Tak ampung sithik gelem ora. Iya. Gila nih, sithik wae yo, sithik wae. Mas Sabar. Aduh, sakit. Wis, kuang butone. Wis bar iki. Bar. Tepuk tangan kanca-kanca Astabrata untuk Mbak Yu Elisa. Ngesahke kok iki mau. Ngesahke. Oh, Iya. lah nek ngelepas ki lho aku iso. Piye? Nek ngelepas Ya jal. Aja kleru benike. ora. Lah ya ta. Lah, pinter nek Aku kon nek nyepot. nali no angel nek engkon nyepot tok lho. Tuh iya. mana? Iya. Sik Mbak Elisa gak kepengen ajar suluk solo ngono? Apa? Pengen ajar suluk solo? Kamu bisa Ben ngajarin? diwarai Mas Akbar. Jare kono ya dalang. Ora, aku ora patek iso kok. Alah, Mas Akbar mbok diwarai suluk Mas ngono lho. Akbar, aku diajari. Aku Lah. jane pengen diajari sesuatu. Lah mbok diwarai apa ngono lho, Mas? Tapi Apa, itu apa, apa? Mas Akbar kok bisa balik kayon gitu, gitu gimana Nah, caranya? coba warai Coba. warai. Oh, koprol, teknik Iya, koprol. iya, iya, Ya, kayak ya, gitu. coba, coba, Kok bisa ini di, wih gitu Oh, gimana? iya. Coba aku diajarin dikit dong. Oh, gitu. Tekniknya apa? Jentiknya apa gitu. Oh, jentik. Ya, ya bisa muter gitu gimana dong Ini diajarin. gini. Ah, Petro Coba. ngalese, Bagong ngalese. Iya. Teknik koprol. Koprol Kayaknya kayon. gunungan ya Mbak Elisa Iya ya? gunungan betul. Agak maju di sini dong. Aku iya, mau iya. lihat dong. Pertama, Ah. kalau pertama itu permainan jari. Mbak. Ada gunungan yang lain nggak? Ada gunungan Oh, satu? adalah ini gunungan ini. Lah mbok gonmu dhewe disipuk to, Dok? Ya, coba. Ini permainan jari. Nah, ini dimbat. Embat. Heeh, dimbat maksudnya diukur. Kinggo kira-kira pas ora. Oh gitu. Nah, putarkan saja, koprolkan saja. Tek, sret. Wow, Sret, wow. tek, sret. Wow. Iya. Nggak bisa gimana? Enggak bisa. Tangannya dipegang, tangannya pegangin. Iya. Neha, kamu pengen tahu teknik koprol ya? Kepalanya dulu di bawah. Hei, kuwi apa? Koprol apa? Teknik Iso koprol. kepalanya di bawah iki Mas aku ya. Gak usah cemburu ya. Nggak iso rae reng ngene iki lho. Alah, Neha, aku gak pengen teknik Tak kop. koprol. Mas, Tak kop, coba. tak koprolkan ya. Ya. 1 2 Dua, 3. Wow. Neha, ayo koprol dong, dasin dong. Dasin dong. Ayo. Kepala di bawah ya pokoknya jambu mete yo. Loh, kepala di bawah, kaki di pundak. Alah, penak. Kamu nggak Apa? usah iri dan dengki deh. Kok ngomong kayak kaya ngono. Apa itu? Ini Apa? itu- Ini tuh teknik Edukasi. edukasi wayang. Ya yo, wong kan yo iso koprol to, apa jenenge? Rolling. Olahraga rolling. Kasih wayang. Ini tuh kok ngerembug udah. wayang. Aku yo ngerembug Hari olahraga. wayang dunia ini wayang. Hari wayang dunia. Aku Iya. yo hari olahraga dunia yo. Makasih ya Mas Akbar. Sama-sama Mbak Elisa, maaf ya. Aku juga minta maaf. Ngerepotin. Enggak. Aku seneng kok. Ini dipasangin jangan aku deh. Ayo, Nggak enak aku cemplon. Heeh. Ora to. Piyai kakung Serepek dulu Mosok gak enek getaran blas to Mas Dewi. Serepek. Yo, kan kula menganggap ini Mbak Elisa, wah luar biasa kok. Getaran apa? Engko mbok salah artikan dalang kabar ben wong wedok getaran ngono Mas aku. Ngene iki wis menep kok. Ya umpama nun sewu. Mosok menep yo. Menepi Mas De. Menepi golek sing Masuk sepi ngono menep ya. yo. Iya. Nun sewu Mbak Yu. Apa? Nek kaya aku mau wis duet karo Mbak Yobika. Ya. Mas Akbar gak pengen duet karo Mbak Yu. Udah pernah aku ki Sampun, semelang loh. sampun. Kok iso aku duet sama Mas Akbar? Di thumbnail YouTube iso-isone aku dikekep kayak gitu loh. Editan. Editan loh. Editan Gemini itu bahaya loh.
Tinggal toh, dibilang AI. AI, ya Oh, pakai iya. Gemini. Akbar seperti memeluk Elisa dari belakang, kayak gitu. Tenan niku. Loh, lah timbang diedit mbok tenanan. Hei. Oh gitu kamu. Lah ibaratnya ora mangan nongkone kena pulute. Ora apa-apa niku cara penggemar mencintai itu macam-macam Iya, pun betul, mboten betul. napa-napa mawon. Aku mau ki nembang yo. Oh, nembang. Nembang ya. Apa Mbak Elisa? Mbak Saya Elisa. kasih kemerdekaan bebas monggo. Oh ya. Banyuwangen aja deh. Oh, Oke. boleh. Wah, bar mayang rodok kesel lah kok malah Banyuwangen rodok Lah sigrak. iya toh. Wah, Piai kok semangatnya luar biasa. Kau gimana sih kok kayak gitu? Ya ora apa-apa. Kamu jangan membeda-bedakan mana lagu itu tuh apa namanya lebih semangat atau yang mana yang nggak semangat. Semua lagu tuh punya hak asasi lagu. Ritmene ku lho sing lho kuwi nun sewu nek kanggo wong kesel mesti wegah nyanyi kuwi mergo ritmene kan melonjak. Oh, Iki iya. karena semangatnya jenengan tak acungi jempol kuwi lho aku salut tenan. Kowe putri cantik ya. Ngopo? Apa? Aku mari gunti ragate ya. Napa niki? Banyuwangi apa? Banyuwangen. Gelang alit, gerajakan? Iya gerajakan aja. Gerajakan. Langsung kasih bolo. Langsung kemawon nggih, Mbak. Ya. Nyingkat wekdal. Ayo, gerajakan kanca-kanca sampun ready? Go. Coba kayak apa? Yo. Hey. Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon hang negani ilangaken Longgoh ring pasir-pasirian sembur-semburian garedoan ambi mangan selonjoran lanang wadon uber-uberian Asta Prata Indonesia. Gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir gerajakan besek-besek sembayangan mantri janji ore tiara sir-siran nambi kandangan gandeng asli Banyuwangian Yo. Oke. Hey. Oh.
Mbak Elisa kali Mas Gareng. Nggih. Anu mboten kraos sampun jam 3. Leres. Gitu. Kula wau pun ngucap isih 3 lakon. Gitu. Nggih, leres. Nami ceritane di gedhong nggih saged ning mboten pantes, mboten ilok. Nggih. Gitu. Ingkang baku Mbak Elisa ndonga napa, Mas Gareng ndonga napa. Monggo. Oke, ngaturaken pantunggo buat Mbak Sahra yang jelas. Ya, Semoga betul. Mbak Sahra di sana tetap sehat, panjang usia, tetap berbudaya dan tetap mencintai terutama wayang kulit sebagai generasi muda. Mungkin dados berkah kantor panjenengan Mbak Sahra. Mas Gareng. Semanten ugi kula namung saged nderek memuji mugi Mbak Zahra pinaringan panjang yuswa tentunipun saged to njunjung harkat martabating keluarga dadi pahlawan Dewi Sayang selalu membanggakan untuk bangsa dan negara. Mbak Elisa Mas Gareng Gabo. tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin. Lepat kula nyuwun pangapunten Mas Dah. Salaman Mbak Matur Elisa. sembah Oke, nuwun. terima kasih nggih. Heeh. Oke, ya sewang-sewangan aku koyo ngopo babare lakon ayo. Sampai jumpa ya, Nok.